alatnya sangat canggih, canggih cuy, cilik alatnya. Alatnya iki wak yas. Malah apa? Ngetno lho, ketok iki lho. Bluber ngene deloken lho. Piye? Iki lele ini mesti enek. Mbak Rika mau menangkap rebutan sama Mbak Desi, yang dapat siapa pemirsa? Weh, oleh apa? Delok, delok. Eh, tutup nang sik to. Mbak Desi boleh. Apa kuwi jenenge, Mbok? Oleh sogol cepet dong. Mbak Desi dapat sogol, Pak Sogol. Mbak Fitri mau berangkat lagi. Kak, Rini ora syuting. Aduh, wah weh. Jan. Satu sak war syukur. Berburu Mas Arif datang lagi. Apa? Kono to? Alah. Kutuke kena akeh kok. Sing gedhe dhewe oleh Tony lho. Sopo? Pak Tony Bancar lho. Ulah lele gedhi neng anu tak upload pisan. Ku enek. Dan Mbak Rika sudah mendatangi saya. Mbak Rika oleh apa? Iya, didapatkan sama Mbak Desi. Ayo lanjut. Ayo Ryan. Ayo teman-teman. Lele. Eh gede dah. Rusuh ndak kan? Lah akhirnya didapatkan oleh gede ya. Sakel ya. Tak cemplung nih kaya. Ada. Ini namanya Mbak Rika. Oleh. Ayo Mbak Desi mosok dikalahin cah cilik-cilik. Nang jegur tenang. Wis kadung soteng mangro kelem jukur kowe iki. Iki kurang lho anune obate. Gede. Nah. Nyetel. Leh, arep mulai aku piye?